lirmu yai segoro datan bisa luluh ke hatimu suwe kon yo ati sawiji natyan apa tak lakoni ae yo bae dhuwur ketoke liwung to kinurban diwaraga gugah rasa moge Gusti ngliwani tresnaku bakal dina mati sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodha ati rinten siang dalu kinurban jiwa raga tan bisa luluke atimu suwe kon kungenteni lewonge ati tan antuk jambi dadya ati sawi dadya sisihanku mugi Gusti ngliwati.